uga enteng. Lho. Oh, terus pundi? Aku wis kelakon munggah ing Majapahit. Nawala ditampa dibuka karo Sri Subasiti Kencana. Ing kono nawala dibanting. Terus diwaca karo Patih Lugender. Ing kono Mbah Surasanawala aku dicempalani karo anake Lugender. Sing hati-hati. Sepuluh Rajen. Jebul wis gelar papat. Nganti prajurit sing mewewu sing jaga sak jabaring praja. Kowe cah nom ning cah nom sing kurang ajar. Kok iso ngandhake nak kurang ajar apa perkarane? Kurang bugo. Ora duwe Subasita. Jalaran apa? Aku wong tuwa ya gene mbok piloro. Ya mergo ngerti isi layang sing katama Marsang Juwita yen nagih janji sing ku dadi garwane Minak Jingga. Aku ora trima Adbuta. Kowe durung ngerti. Hangkat buta kuwi mung utusan. Yen aku ora klakon ngaturake nawala ngono ngresaning Juwita Ratu ing Majapahit aku mesti nampa Utusan ning murang tata. Arat sing hati-hati. Kaduk pendel bondo wani. Kowe tekongake iki layang seto. Ya, ngerti nek kowe nek Lugender. Ora wedi. Wani madhek senopati. Aja leno. Ya. Prajurit sing wis padha wis mangga. Sena Ayo. sing was padha adem ana keko mete cek dasar ayo lambe cepet Damepumbaro. Aja wedi.
Cidore Pak ya.
Jepang bayi jasmen jebul. Oh, jasmen jodoh sini kok. Piye? Iki lha apa? Teko-teko jugetan. Yo ben timbange kowe. Ada rupamu elek kaya telek men. Bagus lele. Bagus apa rupamu? Bagus perkara. Bagus aku rupamu kaya topo awak. Masane kowe sing iso malah wong-wongan koyo ngono kuwi. Ya kowe iso malah. Aku ya iso. Alah paling nara malah jasmin yo pakne jasmin. Jasmin ae. Iya jasmini. Jalan ting nek gini. Jalan di jengeno na kowe. Jasmin Iya. Ayo malah lagi. Ayo deh. Oh. Iya. Iya. Malah gede. Rasa cerewet kowe. Kowe meneng-meneng kono aku tau lu salam karo dulur-dulurku kene. Iya ki men. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lho kok meneng kabeh ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah ngene jane ya ketok sayuk guyub rukun wah jan bengi iki gayeng regeng. Iki ana pagelaran ketemralangan budaya. Sampun diundang kalih bapak ingkang hamenggo gati nyenengno anake. Wah ketemrae nggo ganteng-ganteng ya ayu-ayu gantenge kaya aku. Ketoprak iki murah meriah lho Pak Bu, wis tenang wae karo langen budaya iki. Wah. Mbah, murah tenan murah Mbah. Ketoprak wapi masa murah teko pira le Mbah? Wah, iki ketoprak murah le iki paling panenan jagung sekintal entuk langen budaya le. Murah tenan. Ya tenan murah masa jagung sekintal aku nanggap tenang to. Tenan iki jagung sekintal ning temumbang sapi sitok. Iku lho langen budaya. Jasmine omongane celemong. Wis pokoke padha ndongake mawon mugi-mugi sing nanggap rejekine kathah, sing delok entuk barokah, syukur iso teko Mekah Madinah, sing ora nonton anake ben tambah. Aku tak dudukno nyambut damel riyen Pak Bu. Ayo Mbah, ayo anu Mbah melu delok nang ngarepan Mbah ya. Ngono ya. Ayo. Ayo Mbah, ayo. Ayo, aku tak dhisik tak golek nang ngarep aku.
Dek. Lah kaya bene. Aduh. Aduh. Oh. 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 Ah. Oh. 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 Aduh, piye to Dik, dhewe iki tanteni awit mau malah jebul wis teko kene ndisiki, mujare ngajak janjian ning prapatan. Nduk kok ngenteni nganti sawen-wen Dik. Lho, piye to Mas? Iki yo goblok mentok. Wong aku ngajak janjian nomor 3 malah mbotani prapatan iki piye? Waduh, nomor 3. Lah ya dandani perapatan karo foto. Jebul nomor 3 tadi. Wah, ya wis ora apa-apa, penting saiki wis ketemu. Aduh, Dik, sayangku, cintaku, aku kangen. Aduh, Mas, aduh. Izin. Aku kudu pipis. Dik, aduh, ya, kurang ajar. Ngoyahi mas-mas iki lho disyuting lho, ngerti lah aku pipis nang mburi. Iya, izin ah. Aduh. Lah ya wadi. Ya, wong jaga sak ada angel. Piye to Mas piye? Kuwi iki kandhanamu lho angel. Ana wong wedok kaya pipis ngadeg iki ora ya terus jlebret kabeh to, Dik. Oh pipis kok ngadeg. Aduh Mas izin aku ya. Iki rame napa Mas? Wah iki rame ana ketoprak budaya, Dik. Ketoprak sangka Candi Sari sing dipimpin karo Bapak Supardi Gondrong dipun golowentah kalih Mbah Suparjo. Oh, kowe kenal Bapak Arti karo Mbah Jo to, Mas? Ya kenal wong kuwi biyen kancaku mbloweri kacang kok, Dik. Wah. Tenan ora ngomong sama Bapak Arti mbloweri kacang lho, Mas. Iya, iki ketoprak murah, Dik. Wah, iki ruwame. Timbangin kene didelok Mase karo Mbake ora ya isin, Dik. Iki mending kowe nang ngarep mbek aku tuku bakso sing gedhi-gedhi. Kompangan sing wareg menabar tak ambungi sak kemengku piye, Dik? Mantuk ora? Walu lah mantuk, Mas. Manut. Ayo, nang arep golek ngendi yuk. Nek tak gandeng ben mesra. Dadah sik yuk. Dadah. Dadah. Ayo, Dik. Ayo. Kene, Dik. Bagus. Ayo, tak. Ayo, Mas. Ayo, Dik. Aduh, Mas. Aduh, piye to, Mas? Loh. Aduh Mas iki. Aduh. Goblok Mas mripate ki lho. Aku ditabrakno piye to, Mas? Ayo tangi, Dik, tangi dah. Ayo. Ora iso. Nyanto. Cabang bayi. Oh, alah men Jasmine, bola-bali kok Jasmine wae. Goblok piye? Ngono wae aja buat goblokno. Lah, aku aja goblok kok kowe. Oh, alah digandeng ora gelem ngerti dalan. Lah kowe kurang ajar kok. Heeh. Ya sedene yang ngene aku rasa tangi ki lho. Lah. Piye? Apa? Gila nih.
Aku luwe, aku butuh ala mangsa, mesti aku jejogetan metu saka ing guwa. Iya, apa perlu yen kowe tak untal malang? Yen rupa-rupamu apamu sing tak wedeni. Ayo maju arene. Apa sing tak wedeni? Yo coba ta mana. Enak tenan, Be. Cek kurang lega, apa kurang mantep. Kene sing mburi. Sing mburi sisan ben rata. Yo, ya, ayo, kene. Be. Wis lega bro. Piye? Aku wong jaduk, aku wong ampuh. Piye? Aku yo ndek cara liyane. Cara kate apa? Iya, tak turuti men. Tangane jablang. Iya, iki ndablang. Iya. Ngeri. Ngeri. Aduh ngeri. Alah ngeri. Lebih aku bede-gede kok. Aku ora betah keri. Aduh, gobloke lho, malah dibaleni yo. Aduh ngeri goblok. Wah, semeweng isin-isini aku ya. Lah piye? Jeneng wong keri. Piye? Ya coba blak kene. Waduh. Cukup pripun to? Cukup pateni siji-siji. Janjine ora paten-patenan. Janjine ora paten-patenan.
Ning anakmu kurang ajar, kurang ajar. Kene. Diangkat buta lan angkut buta. Kang Sira rak diutus nglamar to. Angge, Nah, age janji. sida nglamar ta ora? Lho pripun to? Lho sida to? Malah sida ya tak mulai ya. Lho pripun to? Pateni paten-patenan iki kok kelakuan. Hehehe. Iki rak ngene. Ha pripun? Tenane lho gender wis ngadep Sang Jita Ratu. Sampun to? Lah pripun? Pripun? Ya Odi. tenane arep palaka marang panjenenganmu iki ayo iwuh kan pedewo. Angge ajeng bloko ning ewo. Iya. Diklo Dik, yo Dik. Nadi, sepira te kekuatan nyanging blambangan karo Majapahit. Oh, Ya ngaten. umpamane ana keladuke si anak-anakku Den Mas Seta Kumitir njaluk pangapura sing akeh. Oh, nggih. Wow, ngaten. Nek angkat buta ki wong ampuh. Tenane bakal katampa. Katompo. Jawab pinanganten wis digoleki dinane. Sampun ditetaken. Ah, wau ngoten niku ra nggih mboten nganti dadi perang. Ndang rebar kok. Oh, ngaten to. Nggih. Ajeng pripun? Lan iki Sang Jita Ratu duweni penjaluk. Angge lumrah niku. Lumrah. Angge wong ajeng duwe bojo niku mesti duwe bebono. Begono. Bebanane napa? Iki dieling-eling Ayo, lan. eling-eling nggih. Kowe yo melu ngrungokno. Umpama aku kleru kowe kudu sing eling. Nggih. Dinane Dinane. ini jalukane wis kabeh wis ana. Ah, nggih. Dinane sak dudokke sik. Dinane dina Selasa Kliwat. Dinane pun dadi niku. Iya wis dadi. Dinane Selasa Kliwat. Selasa Kliwat. Ampun enten dinane. Wis. Sasine Jumadi Lawas. Sasine nggih pun enten. Iya. Dinane Selasa Kliwat, sasine Dumatilat. Kowe ditiling-eling, dieling-eling nggih. Ajeng pripun? Taune tahun bebas. Tanune taun bebas. Heeh. Enten niku. Ana. Dadi- Oh, enten nggih. Nggih, Ora nggih. rondo, ora duduk. Ah, nggih. Oh, nggih. Sura ya kena. Sura ya kena, poso ya kena, taun dudo nggih kena, sing ora dudo nggih kena. Yen wis ana tumimbuling watu hitam. Sileme prau gabus. Nggih, tumimbule watu hitam, Sileme prau gabus. Nggih. Kula eling-elinge. Ya cetok. Apa cetha? Nek cetok iki diaturke Sang Prabu Minak Jingga. Ning aja sira buka ning dalan. Oh, ya. mboten. Aja ngatur. Oh, nggih. Pane Sang Jita Ratu. Oke. Eling-eling Di. Eling-eling Di. Ah, Odi. Ayo. Ayo, sowan. Bantu bos nggih. Ya. Wah. Hati-hati. Bro. Jenengan niku pripun kok? Ter. Enggak kok. Ing ajeng panjenengan paring dawuh nek kula dicongotke, dicalokke ratu ing Majapahit. Lho teko dadak kok penglamaran ditamane pripun? Ter. Yen mikir iku mikire nganggo bathuk aja nganggo dengkul to Le. Sing pan karepke niku napa jungel. Sing tak karepe aja ngasih peperangan ana pangorbanan. Wong Kang Sira wis karingkus. Yen upama pun Rama ora teko ing papan iki dak kira Kang Sira dadi pangorbanane wong-wong ing Blambangan. Nek niku kula ngerti lho kok digolekke dina, digolekke sasi, dipilihke taun iki karepe pripun? Nek dina apa ana jeneng dina Selasa Kliwat ta? Heh? Mboten enten. Tak ana to. Sing umum wis Selasa Selasa Kliwon. Kliwon, terus sasine Jumadi Lawas. Tak ya ora ana to, Le? Mboten enten Enenge Jumadi Jumadi Lawas. Lawas. Taune bebas. Apa ana banjur ana kok watu hitam tumimbul. Ora iso nggih. Ayo. Nggih, mboten enten. Mung kanggo supaya pangorbanan ra ngombro-ngombro. Sekagem nyilep peperangan. Kaya Nampik cara halus. Waduh. Ya mung kula percaya Kaya praktikle saking Rama pikirane wong tuwa kula Rama moho patelu gender nak 17 wong undul seprapat. mula saka kucele ayo putri kepatiang monggo sawangi Sang Jita paring jauh padha semati ya. Iya.
Syedut reketek jam lemyon. Iki bapa maratuwa angkat buta. Copuit. Ha. Cop. Ne kepiye babaltane ngono. Wasul dateng bapa maratuwa. Inggih, kula wonten dawuh Mas Mati Prabu. paran dipun babaltanipun wae. Nggih. Nak Mas Prabu Nggih. ing ajeng penyang dawuh ingkang supados Aduh. sowan wonten ing Majapahit Nggih. ingkang supados nyaosaken nangala wonten ngersanipun Sita Ratu. Sampun ditampi wae. Sampun. Nggih. Pripun pawartane? Layang menika dipun tampi. Ya ngono Yun Pino Yun. Sampun dipun tampi. Nggih. Lajeng kados pundi? Menika wong-wong Majapahit nodi dhateng kula. Ngaten Kalih kadang kula. nggih kados pundi? Watake kula. Watake sampeyan nggih. Kula bebasan Dinara Menter. Hah, percaya. Nggih. Kalih adik. Ah, kados pundi? Menika panglamar menika sat nagih janji dipun tampi. Dipun tampi. Nggih. Matur nuwun. Anu ninjih. Ya. Lajeng kados pundi? Dintenipun sampun dipun tentokaken. Nggih. Dina sasi taun wis. Nggih, Sampun sampun. wonten. Nggih. Jur sok kapan dapuke pinanganten ngoten? Nggih, dintene menika Selasa kliwat. Yun sesane Yun. Ayo bener. Dapuke pinanganten. Sasine ya sasine. Sasinipun Jumadi lawas. Ah, Sasi dumadi Nggih. alas Yun. nggih. Ah terus niku taune taun bebas. Taune bebas. Nggih. Lajeng menapa lansarane? Bebas niku duda nggih kena kanggo dadi nganten. Sura nggih kena, poso nggih kena, bebas. Pokoke bebas Nggih. wonten nggih. Nanging Ade. kakak panyuwunan. Panyuwun napa niki? Kaki kan Janji wonten watu. watu item. Jumudule watu item. Timbule watu. Nggih, timbule watu item. Gabus. Sileme prau gabus. Sileme Lah niki. prau gabus. Lah niki Malah nika nawalanipun. sampun mari angsul-angsul. Coba kene tak tamane ngono. Yon. Iki kok gedang. Nggih. Apa niku nggih niku tok gedang entene. Gedang wae nggon sajen. Las liyane. Iki nggih gete bar madang. Lah pripun? Niku enak niku. Nah. Mboten sukake kula. Nggon liyane mboten enten to. Yon. Dinane dadi nganten Selasa kliwat. Rasa kliwat. Yon, apa ana dina Selasa kliwat, Yon? Niku nggih mboten nonton. Anane Selasa kliwat. Pon. Yon, Pripun urae? wulan Jumadi lawas. Mboten wonten Jumadi lawas. Ume ya Jumadi lawas ngono. Terus taune Yon. Tahun bebas. Tahun bebas. Niku nggih napa enten? Kuwi dadi nganten apik ya ora apik. Apik niku nggih. Heeh. Sak banjure Yon. Terus keming. Watu napa mau? Apa Yon? Sing kelem. Sing pripun? Ngono Yon. Tumimbule watu item. Heeh. Tumimbe watu item. Niku nggih mboten wonten. Karem watu gabus. Sileme prau gabus. Ana Yon. Watu gabus kok kelem apa ana Yon. Nggih mboten. Terus tambange watu item kemambang apa ana. Nggih mboten wonten. Wonten nek dijaduli kalih gabus. Kuwi wong tuwa goblok ngono. Goblok. Apa maratuwa? Nggih, pripun?
Yo, wah, ayo. Aku dek lo yo. Munggah Majapahit. Ayo, saiki awake dhewe coba katon remas. Kon samar pamoring sukma. Kaki Damarolan. Aku bisa ngrasakake saka panalangsane ngadep saben dina. Kok rewangi kowe ngurang nganggonmu sare nyegah ngundahar lan ngunjuk.
mung bertekne kowe kepengin temu ngerti marang sapa tenane wong atuamu sing ukir marang jiwa lan ragamu. Kaki Damarulan sing jeneng Wadiwana katutupana yen wah eyane mangsa kala kabuka kanthi dalan apa wae aku pitaya yen bakal kabuka. Kaki Damarulan yen tenane ngono kowe kuwi ora anake wong pidak pejaraan wong pandhigaleng kowe ora-orane kowe putra saka guru ana ing praja Majapahit. Damarwulan kanthi kekudangane wong tuwa sing jeneng anak lanang ing besoke bisa mendem jeruk mikul dhuwur kuwi anak lanang ya kalebu marang keng sira Damarwulan ya kanthi dalan iki ing mane wong tuamu saka guru ing Majapahit neruske labuhe wong tuamu kowe aja mung condhok ning pertapan Palombo kanggo golek kamuktenmu lan neruske marang labuhe wong tuamu kowe teka ning Praja Majapahit kowe nyuwita kowe golek pegawean ana ing Karaton Majapahit ning kowe aja njujuk ning Pendopo Agung Majapahit kowe njujuk ning kepatihan ing Majapahit wis sakmono tenane aku wong tuamu Patih Maudara Damarwulan Rama Patih Rama Rama Patih Maudara boten nginten babar pisan menawi to nalika semanten jebul panjenengan menika saka guru wonten ing Majapahit wadhe ingkang sawetawis sumimpen ing dina menika sampun kapok nanging kenging menapa ngantos semanten ageng kula mboten nyurupi dhateng panjenengan kok. Injih. Kula ing dhateng pitungkas panjenengan ingkang pungkasan. Sinaosa ing ari punika kula mapan wonten ing pertapan Palombo. Gandeng kula menika nalika semanten titis panjenengan minangka perangan ing Narabraja wonten ing Majapahit. Kula kedah nglajengaken anggen panjenengan labuh labet tumrap negari Majapahit. Rama, ing mangkenipun badhe kula estukaken dawuh panjenengan sakwetahipun jiwa raga kula badhe kula abdikaken wonten ing negari ageng Majapahit. Sinaosa kula menika mboten mangertosi kados pundi dedeg piadeg sarta wewujudan panjenengan nanging kula pitados menawi to panjenengan boten badhe ngloropaken dhateng kula ya gandeng saklawase aku durung tau cedhak ana ing kraton Majapahit aku ing samengko bakal jumujuk ana papan panggonaning Paman Sabda